Karena camilan liyan ta, Mek? Kok ngono ta, Mek? Ngono ae kita, Mas. Kon iki jaring aku apa budune budine sampean. Konane budir. Koyo kok gak duwe-duwe ngono gawe jajan liyan, Mek. Tuwa, Mek, tuwa, Mek. Ya iku lho entek, Mas. Sakit bulan iki lho. Sakit bulan. Tanggal piro saiki? Tanggal 12 sekian. Lek tobatku sakit bulan. Oh, pantes ae. Sampe lak ngerti sih lek aku awal bulan ngono. Anu, apa ngopeni? Enggak. Aku kepancing dhewe nanti. Apa udah apa awal bulan ini? Bayar-bayar aduh bayar tagihan. Bayar kuliah. Oh, sik kuliah awakmu. Kuliah ya. Eh, oh iya. Gimana, Cik? Opo wis panganan ngono gak parek, Mek. Ya nek sampean makan iki apa ya, Pak? Cepat, Mas. Anu kemeng lah anu rambu iku Mek. Tuku sing jajanan sing antep-antep titik lho Mek. Panganan-panganan anu lho. Apa botol? Hah? Botol. Apa? Mangan sego ta ya apa mangan botol. Kan duwe. Kan duwe ya. Pon anu bodir kok kan duwe iku lho. Eh, ini lho. Masalah duwe iku gak melu silsilah keluarga Mas. Ini iku. Bodir sugih pancen aku. Melirit tau. Iya melirit. Wis pokoknya gak ngerti aku. Kudu ono jajan. Nek gak ngono tak laporno budimu. Kon wingi opo? Ayo kon wingi lapor nang taman. Budo cewek yo. Wis tapi teng budo ae gak apa-apa lek aku los. Tanganmu lapo pas iku. Nekel lah. Ayo tak tau apa pokoknya kudu ono. Kut nang tuku-tuku ngono mek. Belajar bersyukur akeh. Bersyukur sih bersyukur. Oke, kempek gak war. Eh gak war ya gak war mek ini iki mek. Lonta. Panganan nolo, ringan ngene lho. Sing ngantep, aku golek sing ngantep. Cepetan. Aduh, tak angel lek kon ngantep iki. Cepetan. Nek gak ngono, tak lapor budemu. Wah, ya mesti kuat duluan. Cepetan. Nek awakmu gak duwe duit, utango mbuna sapa ngono lho. Bro, nah, utang. Aku kok kon utang, Bro. Iya. Gimana sampean? Yo, iku jenenge setia kawan. Cepetan. Alah, wis gak usah alasan. Kawon aku. Coba iki lho, duitku karek 5000, Mas. Kandane nyile yo. Oh, mbok ngomongo nando ngono ya. Nando. Ya. Oke, siap. Ya wis ya tak budal. Wis pokoke nyile jeneng sapa kono lho. Ya gak apa-apa, jari sampe nando to. Ya wis. Ih, temen gawe cek. Ber. Yes, tercorek. Aku wis telung wulan iki lho. Gak tau nyapu, kok intine lungguh-lungguh tok aku. Di sini sapu opo kan, gak rusuh. Gak apa-apa lah, sementing ketok budir. Tuh, boleh duit nanti. Nah, iki. Main anak bungkus papeda iki, milih iki aja tuh. Iki. Mas. Mas. Coba, udah. Kok merinding gak aku ya? Mas. Kau harus nyungkran aku, Rek. Aduh. Ya Allah, lindungi Baim, ya Allah. Eh, tidak omong kok. Kok ambu, wadek, apa ya? Astagfirullah, biasanya ya, nek wong jare wong Jawa nek ana ambu badhek nek gak gendruwo ya. Gak sih, biasanya kolor ijo sih biasanya. Ya. Ono suara-suara. Duh. Aduh rek sak do kanca ku rek. Angel wis. Sarafe rusak. Duh, Mek. Kok nek kene takut, Mang? Duh, gendruwo. Gendruwo. Mangkane kok kamu gak enak iki lho. Gendruwo ambu singkong, ana ambu boso. Ana apa? Kon gak olah gak alu gak pamit burung gak salam assalamualaikum ya aku lagi ngomong mas aduh aku sih ngapain ini lo oh iya ini ya sorry gak sampai nyusuk nyawangnya aku dah apa kon aku belum dino kok melase wajahmu kok melase ngomong sampai nyusuk nyawangnya aku hanya alah musuh badut ban yang angin ini kan apa aku nyilih duit sepuluh ya mas mas gak ono gak ngawa dompet lo gak ngawa dompet sumpah dompetnya sampe nandi. Sumpah mas urgen iki, urip dan hidup mas iki mas. Oh meneh. Dompetku mek, di juta bojoku. Ya gara-gara.
Wes, kono jok takok ngono. Iki gara-gara apa? Aku iku kok sampe disita iku lho. Sik, bojo sing endi iki? Bojo biasa, Mas, sing bojo pertama to, Mas. Sing bojo pertama, sing bojo keloro berarti gak ngerti ya? Sojo ngomong ngono, aku ora masalah, Mas. Apa masalah, Ti? Ngene lho, Mas. Sampean gak tahu aku gak krungu lek ono masalah kok. Mesti ono masalah. Aku yo, ATM ku disita. Heeh. Dompet ku disita. Heeh. Kok ngerti aku malah bontot di bontot sego kucing. Segone dibuat kucing email lo? Enggak, Mek. Segone kucingi kucingku. Arek kene. Iya, makane ku. Bojoku nemen aku niku. Sensor sarafe ilang iki. Iya. Aku ku keruan, Mek. Apa? Keruan. Keruan ku apa? Keruhan. Keruhan. Oh, weruh lah. Konangan. Nggih, sampeyan wong ndek cak, cak. Kak ono jenenge keruhan niku. Iya wis, konangan. Keruh iku banyu, keruh. Konangan. Nggih, konangan. Konangan bojoku. Heeh. Tapi gak mencerita apa-apa ngono ta? Ya gak wis, ayo konangan bojoku lah apa? Angel we enak arek iki. Ayo ta. Aku pengen lungi wong. Heeh. Siti lho. Siti. Lah nek iku Siti apa? Loh, Siti. Siti sing nek mengi anu iku ta. Lah kok ngobah tukang pijet iki. Sopo, Mek? Aduh. Enggak, Mek. Lah ya arek junior iku to. Enggak. Iku lho, omahe sebelah WC ini rumah sakit. Oh. Nah, rumah sakit kan ono gubuk. Heeh. Nah, iku sandinge warung sebelah WC kan WC kan ono gubuk. Heeh. Nah, sandinge warung Mbok Inem iku to. Kudu, kudu beto meneh. Iku si Tong. Beto. Iku Siti. Lah wingi ku anake ku ceblok teko tangga. Heeh. Kupu. Terus. Tak terno. Boleh. Tak enggak rumah sakit. Rumah sakit. Terus gonceng Siti sampe anake. Dikira iku bojo loroku jarene bocah. Konangan berarti. Iya mangka anakku iku kuwi. Kadang dompet belas aku. ATM ku lu disita yo An. Ora penyelang duit apa? Ngene ae wis. Timange sampean gak nyelangi aku, apa tak sebarno IP tambah. Duh, ngene lho. Panas-panas iki bojo tambah. Bukan aku gak nyelangi. Ngerti ya iku. Duh. Kadang bongat iki barang bojo jangan ah. Ini masalahnya kok gak buat duit, Mek. Lah ya tapi 10.000 lho, masuk ke odok rek. Iki urgent iki. Alah, Mas. Cilik no ta, Mas. Ayo, Mas. Gak ono. Ayo salah cilik no, iki sesuai skrip iki. Loh, kok nanti ngomong bareng piye? Lah iya cilik no ta lah, njuk tolong ta lah. Sampeyan abis ya. Hmm, ono ae rek. Ayo, wis tak saponi, saponi wis. Sampeyan musuh wong iki angel. Oke. Pinter kok akeh. Aku nyelang sapa iki ya? Oh. Dhe selamat ya. Yo. Aman. Sumurat. Mas, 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 aku nggak tolong, mas, mas, nggak tolong kesel ya, nggak lama ada gulu. Apa doh? Nggak tolong. Iki aduh loro mas. Apa pijat jen? Aja pijat nih. Duh, kan jadi loro. Nggak iki arjen. Nggak tolong antara hidup dan pingsan. Aku selangi duit 10.000. Arjen itu singkatan apa, Bondo? Ar. Heeh. Mm. Ari itu jenenge arek Ari. Ari. Hmm. J. Jen. Oh, Jen. Langsung aja ketawat. Iya. Jenenge gentleman. Oh. Jadi Ari gentleman. Oh, Ari. Nah, Ari gentleman. Nah, kan hubungannya toh? Ya wis, ya iku aku gak ngerti soal itu. Kenapa? Aku gak tahu apa. Selangi duit 10.000 lho. 10.000 tok wis. Temen. Gak usah kakek. 10.000 gak ono antarae. Gak ono wis, wis 10.000. Ngene yo, yo. Biyen aku iku urip wis horon. Mangan iku kudu golek pohong. Terus pohong iku diparut lho. Yo suwe, Mas. Aja sampe dibanting, Mas. Diketok-ketok. Nah, dibagi-bagi. Golek duwe iku sorone nemen lho. Aduh ya Allah, ya Allah. Terus piye? Mangkane lho. Ya wis gak apa-apa ya tak sili, tapi balikno 3 kali lipat ya. Mas, ya Allah, Mas. Apa iki? Sampean ngene iki apa? Aduh ya Allah. Ya tak balik lagi. Ya wis. Nah, makasih Mas ya. Makasih Mas ya. Terima kasih banyak satuannya. Wah, cerita sampean ngono ya. Aku yo ngono. Dede. Apa? Duit emang nanti. Cek, ngene lho. Mandi yo. Jadi tak kelihatan.
Aduh, Saya ini, Mas, sampe kok tego sih, Mas? Yo, dulum tagan, enggak dulum enggak usah lah. Ngocok to, Mas, aku awal 3 kali lipat. Soalnya biyen iku lho yo. Ono apa cerita opo meneh? Aku nangis lho yo. Aku nangis. Yo, gelem ta, Kak? 3 kali lipat. 2 kali lipat lah, Mas. 3 ra iso, Mas. Iku bondoku ae gak oleh, Mas. Nek loro iki, Mas. 3 lah, yo. Ngene lho. Yo. C, heeh. Iya. Yo apa? Ngene. Iki tak gowo. Yo. Sampaian ya. Awal bulan. Yo. Tak kei 20.000. Tak gowo tak kei 20.000. Yo, awal bulan. Akhir bulan ini meneh kayak aku 20.000. Gelem enggak? Yo. Saya tak hitung yo. Kira-kira iki aku lulus SD tak gak nek koyo ngono iku. Yo apa gelem nuruti yo. Lho, piye? Iku wis gak iso. Ngene ya, ngene yo. Tak kei yo. Engko 5 menit mana? Kalau aku duit 30. Ya. Terus tak kei 30 awakmu. Lho, mati kan? Ya. Baru menene kalau aku 50. Ya apa? Mati kan. Ngene aja. Sampean saiki, Mas. Sampean mulai sak situ. Engko tambah ngono ta, Mbak? Lah iya makane, ayo 3 kali lipat. Belum enggak? Ya ora apa-apa wis. Belum ya. Ora apa-apa. Ya wis. Sur, Mas, yo. Ya. Iki disai sing bener. Engko jen iki. Yo, yo jajan ae. Ora gak tau jajan aku. Cuman Mas ya. Yo. Aneh-aneh ae. Suwe ini lek nyelit duit nah di sik. Heh, nyapu sing niat porek nyapu. Balik ini neh. Ini dah. Nyapu kok. Ini iki lho. Kok jarene ponakane puter nyapu iku sing apik ngono lho. Ya, Bu. Yo nyapu sing apik mosok nyapu modele koyo ngono. Nah, ya wis. Eh, nah pemerintah mana? Di sampean sih pemerintah kok lah. Iki ada duit 10.000 tak selangi. Ya. Eh, tapi perjanjian nih, kutum balik 6 kali lipat. Kok cek akeh, ini bunganya kalah pin cuman online ini. Iya, mas. Aku nih omai ku sih aku operasi pisan, mangkane. 10.000 bos. Dong ini loh cak. Iya. Tak selangi. Pokoknya gak apa-apa balik awal bulan. 6 kali lipat. 6 kali lipat ini piro? 10.000 ya? Ya, 10 dikem piro? Berarti 50.000. Angel. 50.000. Wes 50.000 iki lho. Piro? Ya suwi tak to. Gelem gak? Ya wis lah timbang rame tambah dok ini. Gelem gak? Iya, wis. Eh. Kudu 6 kali lipat. Iya, wis. Engko awal bulan ya gak apa-apa ya? Iya. Awal bulan. Barang toh? Soalnya awal bulan aku malah jono bojoku. Mereka mau balik no. Takut menaik gak usah tambah cowok. Ya wis. Ya wis lah. Suun-suun ya, Mas. Ya. Walah, wingi budir mari cuti. Saiki Mas Jojo cuti. Nang kantor tambah sepi lho. Yo ngin lho, Mas. Sampeyan kok ngrenu ne. Engko ana budir jarene cerewet. Iki enak kalau budir, kalau Mas Jojo kalau pimpinan ade bebas. Kalau sing rowengi. Los, intine lho, Mas. Lho, tapi kan aku kangen suarane. Biasa dhewe sing lunggu-lunggu nang kene di Seneni. Mas yo di Seneni ku kangen aku, Nduk. Kangen? Iya. Kan cerewet ngono, koyo aku duwe piaraan. Burung hantu. Wah. Nang omahe ku nyerecet. Nah, aku semua, Mas. Oh, enggak. Ojo, Mas. Budhe soalnya nyerecet iku bahaya yo. Iya sih. Waduh. Ngeri pokoknya nyerecet. Ya gak digaji yo. Yo. Gak digaji yo. Yo wis ngene iku lah dawa engko ceritane. Tapi gak apa-apa sih ini. Disyukuri ngono berarti. Disyukuri urip iku Mas, ana budhir yo. Gak apa-apa. Tapi aku yo heran yo. Pak Dewi jam istirahat lho kok dicreweti ya di Seneni. Padahal jam istirahat lho. Kon kerja. Malah Jepang meling. Biyen. Yo punya ade sekali-sekali mbek budhir kudu wani. Ngono yo. Sampeyan wani ra? Gak. Yo gak wani. Yo lah, ya wis lah nek sampeyan gak wani aku gak wani lah. Lah iya. Sampeyan gak wani. Gak wani aku. Aku sih butuh kerja aku lho. Iya wis aja yo. Awakmu wis gak butuh. Wis butuh, sih butuh. Sih butuh. Cuman gak takon aku ta. Baik, sampeyan gak tau ngejak cangkruk-cangkruk. Hei, awakmu kok boleh. Kan nanti nang di ta. Eh, Cangs. Ojo, Mas.
lagi aku lagi ada masalah. Aku jadi lagi dipantau bojoku. ATM ku disita, dompet ku disita. Gara-gara tuku manuk wingi aku. Oh, pokok iso disita ngono. Lah mangka ana bojoku heran padahal tuku manuk tok lho sine. Ya iya. Manuk apa? Sing cucuke dawa. Heeh. Mm-hmm. Lah ya sing manuk cucuke dawa ndak segede lho, Mas. Gak paham aku. Waduh, aku juga gak ngerti. Manuk apa sih lah? Gak apa-apa tuku. Lah gak aku lali. Gak, soalnya aku anger milih aku, Mas. Oh. Sing ndak segede ngono. Oh, apa larang ta? Kok di sini iki? Larang pokoknya mune ini buantar gitu nih. Oh ngono ya apa iya wah wis cuit cuit kok ngono itu nih kok ngono lah itu nih Mas. Oh larang larang soalnya wingi piro ya petang juta mau petang juta iya makanya belani make up bojoku lho kata keno. Oh wah kayak tuku manuk hobi yo hobi ku larang gitu ya yo gak hobi sih ini gara-gara latah ya aku tau gak tau gue tukang main mana tukang man. Oh ala gak mau kalah lah wes ini lo ya udah eh mas jajani sampai di sana sangel sangel ya apa dong ya lo gue lo aku kakek tok sih mbak balen ini mana ada ya lo gue oke ini jawab nanti gue kakek tok masuk pura deh lo mas gak apa-apa wes gini ya tuh junior apa ini Mac jajan mau cari sampe lho jajan. Oke. Sik ta. Iki awakmu wah, ngene iki awakmu nyopet to. Ngerampok wah. Apa nyolong? Jarah, jarah iki. Jarah iki. Lho. Kok jarah to? Lho, awakmu aktivis 98. Waduh. Ngene. Ceritane. Heeh. Ya, zaman aktivis piye? Heeh. Aku ono nang kono, Mas. Oh iya. Terus. Kamu kelahiran tahun piro? Lho, 97. Aku ku 97 bener ya Mas. Ya. 97 lahir. Heeh. Ya. Terus tahun kemudian digo ambek bapakmu demo nang MPR ngono ta? Iya, makane terceplislah kata-kata jarah. Kudu sing mateni H to. Heeh. Mateni K to. Lek mateni K aku ngerti. Monggo mbiyen to. Nek iku Mas. Berat Mas. Coba mic ku jenenge mic nek mateni K. Ya. Nah, itu. Wow. Nek gak wani arek iki. Aku perdoaan mau berarti aku aktivis pian ya. Aktivis pian. Oh. Ya. Setahun umur setahun ya. Demo sapa? DPR. Lah ya sapa? Sapa sing sing didukno sapa, Pak? Ya enggak, pian gara-gara. Aku kan tahu kendero ya. Iya kendero. Sama juga gara aku kafe. Bahaya lho ya. Ya itu. Mas, ayo monggo. Sekecakan. Mulai. Wah, kilo yo. Dadi wake. Iku warunge Mbak Siti ku lho. Eh, warunge Mbak Siti kenalan. Lho, anake Swaras. Mari. Mulai. Apa aku mau dulu? Hah? Lah iya bener kok. Iya ya. Mulai ya, iya. Eh, malam-malam. Sis. Makasih, makasih. Kan ya. Nek gorong joncek kabeh. Wes, kira jenggo sore, Mas. Jenggo sore, Mas. Ya. Sekali lagi. Awak mulai, itu kon. Mau aku iku nyiling ana wong aku nyiling. Heeh. Nah. Carane sampean, biasanya lek sampean rodok-rodok engko tak anu lho. Sik. Kok ngono kok bodho lho wong ya. Mbok ancem titik ngono lho, padha gak aku mong ta. Pancen ngira musuh ular sagu iku. Aku bingung rek lho. Kok sale ngutang lho. Yo. Iya. Sik ta, awakmu kan koncone Max suwe ya. Heeh. Dek kok seneng ngutang. Lah, kok iso? Iku lho, Mas. Aku bingung lah rek. Eh, kok seneng ngutang ku opo, Mek? Lho yo gak iki masalahnya kepepet. Duitku iku nak kantong mek 5000. Enggak. Aku ngerti ya. Ceritane dhek. Lah apa? Ya apa ya, Pak? Iki waktu umur 17 tahun hari iki. Heeh. Mm-hmm. Lah, iki check in hotel. Iya. Lah apa? Enggak, iku hitungane anniversary lah. Oh, anniversary. Iya. Yeah. Sopo anniversary iki? Eh, kok sih anniversary. Shoot 20. Seventeen. Ya. Ono check in hotel mah. Ya, terus. Berarti pesta ulang tahun. Iya. 17 tahun ya. Ha, ketepaan. Nek jero kamar iku ono kutang. Oke. Ono kutang. Nah, saiki trauma, Mas. Mantane saiki senengane ngutang. Justru kewalene trauma gak dibaleni ya. Gak dibaleni. Dia dibaleni. Iya, makane jenenge senengane ngutang kok. Ih, apa sing crito ngono iku? Ayo. Berarti senengane ngutang. Yo. Iya sih. Ya apa ya, Mas? Jaban dhewe lah. Mo gak kelem.
kaos kutang, kaos kutang. Kaos kutang. Kon kok coba diwedian jawab. Nek kena iki, lho, nek kena orang kena barang yo. Awak balik bola padha ta? Iya. Iso ae. Sik aku ngeling banku gur tak cukur. Iya. Balik. Wis ta iki sopo? Bodho mesti wes. Ono pokoke tadi ngene lho mau critane kan aku nak ngono ono wong. Ono wong iku oh, perang aja. Lagi resi-resi. Iya. Jalui. Iki misale Mas Nando yo. Yeah. Mas Nando sing. Oh, ngene ngene dipraktekno ya. Yo, misale misale Nando iki sing mbok apa utangi yo yo. Njaluk. Ya apa cara-cara iki apa. Ya wis. Iki lho, temune dulu. Oke, pinter kok. Ya apa? Oh, pas nyapu arek ngono. Nyapu. Ngene. Nyapu. Aku nak gini ya. Ya. Nak gini yo. Loh, sik, ngene. Ya wis, oke. Aku metu apa? Mulut ae. Ya, kita ngene. Ya, ya. Gini toh. Ya. Yo. Ini. Pas, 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 pas. Eh, jangan jantung aku jangan. Emang di dodoku di ngarek. Eh, apa mek? Punya duit kok mas. Kau gak mau gak ada duit aku. Alah mas, boleh apa lo mas? Urgen ini mas. Hidup dan mati. Dompetku disita sama bojoku, gak ada duit karena duit. Karena apa? Yus, mas gak usah cerita lah, doa ceritanya pokoknya. Alah mas, terus kalah mas. Butuh aku mas. Mas gak ada duit aku. Eh, gak ada duit aku. Eh, mas mau. Gak ada duit aku. Eh, timbangnya tak ngomong sama bojone sampean lho. Wingi meneh. Wingi sampean bonceng sapa? Siti. Siti sing jaga warung iku lho. Cok ancaman ngono lho, Mas. Butuh aku usale. Alah, Mas, dilu ta. Ya wis. Bisa niki wis. Tak selangno ya. Yo. Tapi jaga rahasia lho. Yo wis. Ya wis sik. Terus ngono kiri. Oh, alah. Kiri diselangno. Cerita gak ngono. Ceritane ngono. Terus sapa sing mbok sili iki? Iya, ngerti aku. Sing mbok sili. Lah iya iki Mas Nando iki. Gak paham hari iki yo. Goblok. Lah iya. Ya apa sih? Lah iya. Sing baru kan iku lho, asline sapa? Aku nyili nak Mas Nando duweke ngono. Iya. Ya iki pang kan sing dipraktekno kan koyo ngono. Nando sing nyili. Yo. Sing asli, sing asli. Jadi ngene lho, Mas. Aku nyiline nak Mas Nando ngono lho. Enggak. Enggak. Kau bohong. Gara-gara rambutnya lho. Apa rambutnya? Potongan kok Undertaker, Mas. Undertaker kapan duwe potongan kayak gini? Makane rada-rada ngene, Mas. Lah iya. Awakmu iku ngutang nek sapa? Cara mujo cawat tadi. Awakmu sing tau ta, apa sing ngutangi aku, sayang? Mosok? Lho, oh iya, Mas. Iya, Mas. Aku sing ngutangi dhewe, Mas. Iya, temen aku sing ngutangi. Iya, maksudku iku paham aku iki mau awakmu sing ngutangi. Tapi sing mbok utangi sing asli lho. Masya Allah, dikandani. Duh, utang pas udah sampean tak keprok. Apa? Mani lah. Kawani. Ojo. Karir saya masih panjang di sini. Jam. Gitu ya. Iya. Loh, lah kok lu ditakoki mah, jadi sing utang kamu sapa? Sing utangi aku sampean. Mau sih? Taji. Iya, Mas. Aku sing utangi dhewe, Mas. Kok udah bodoh di sini? Iki mang sing takon pragane iku anjene Nando, iya to. Tapi sing mbok utang. Lah iya, Mas. Nyeli dhuwit lho, nyeli dhuwit. Iya, Mas. Apa adegan nyatane iki aku iku ngutang nak Mas Nando, iyo, Mas. 10.000. Yo. 10.000. Yo iki mang kan, sik tas iki mang to. Ora asline. Oh. Lah iya, sik tas iki mang kan. Ora, Cak, asline, Cak. Aku ngene wis ya aku. Lah ngene lho, ya wis. Kan aku mang ngkei apa iki mang nitas to. Heeh. Golekno utangan yo. Lah iya, aku akhire nemoni Mas Nando. Yo. Mas Nando lagi nyapu. Aku njaluk 10.000. Yo. Dikeki. Iku mau kan nitas koyo ngono. Iya kan iya. Terus sing ngkei asli lho, ngkei dhuwit dhuwit asli. Yo mesti ngono ku. Koplak ngono ku. Iya. Lha opo sing utangi sih? Ada yang utang kita mbok koplak aku iku lho. Mosok? Lho, Mas, ya sing utang aku. Oh, keong karo kreco podo ae iki. Enggak masalah Mas. Mas ya. Ngene lho. Iki lho Mas. Duh ngelu aku mbak. Pak pokoke iki lho Mas. Terus piye iki? Ngene ya apa dene ya? Awakmu iling-ilingin sik. Ya, iling-ilingin sik. Sopo sing ngutang iki ya? Ya. Iku sing kejadian iku mang ya sing ngono iku ya. Iki dhewe aku sing ngutangi dhewe Mas. Heeh. Terus sing asli sopo Mas? Sing ngutangi. Iki Mas. Pancet ae. Tak boleh aku. Masya Allah, angel gandana. Sing utangi sapa tuh sampe? Iki sisan. Anda yang utangi, Pak. Weh, wis ngene. Berarti gak ada utang berarti. Loh, mau sok, Mek? Iya, berarti gak ada utang.
Lu kan lundu tengah aku. Kak, kau odok. Cari ini kau odok kok. Lundu tengah aku. Kau odok. 6 kali lipat. Kak, kau odok. Bawa bawa kau odok. Kau urus. Lumayan. Astagfirullah. Aku ngeluh ya musuh para dajjal nih. Si. Kak, bawa bawa istri balik aku kok.